Kanan negara Indrawati ya Dimas mriki ngestaken dawuh. Aku tak mbuktekake kelawan kabar ing tak tampa sapa anakku Ndrawasila Geni ya Siwisanggeni. Nggone Kakang Semar kepengin bangun kayiwangan dan tumraping negara Ngamarta mriki. Ngestaken dawuh Paduka Kanjeng Prabu. Menawi kula mekaten sembah kula ingkang gumiring jengkar Paduka Setyaki ya. Aku njaluk pamit titip negara ya Dimas loro ngestaken dawuh. Sugeng tindak Paduka mugi kalising sambi kula prapta wonten negari Ngamarta. Setyaki kadangipun Kakang Kyai ya ngaturake panuwun Dimas. Cara non lir kekonan surem sorote tan badan Majakunggir Abimanyu apa dene Gatotkaca sowan tanpa tinimbalan ana wigati apa kulup sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra tadah Padanawa sowan kula mboten saking pikajengan kula piyambak namung dapur dipun utus dening Kakang Semar inggih Siwa Badranaya suwados sowan ngabyantur ngersa Paduka Kanjeng Prabu Darma Kusuma mugi andadosna ing kawuningan wa bilih sakmangke Kyai Semar nedya gadhah damel inggih menika gegayuhan ambangun Praja Ngamarta sarana ambangun kayiwangan ing mapan wonten ing Praja Ngamarta boten wujudan papan ingkang endah imbaning kayangan babar pisan boten pumikun sing langit kelap-kelapaton lir saking risang mawe gandrung ing Antarja nggih kasinggihan kula ingkang sowan kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya tak tampa gawe gedhening ati ora liwat pangestuning Wakming Mandura Tampanono kula pendhingga jimat paripin dayaning kasantosan eneng apa kowe sowane negara Mandura mugi andadosna ing kawuningan sowan kula mboten saking pingajengan kula piyambak namung dapur dipun utus dening Siwa Semar Badranaya lho Kakang Semar utusan lawan anakku jangkar bumi di kasihan mengaten wigatine Kakang Semar utawi Siwa Semar Badranaya badhe ambangun kayiwangan wonten negari Ngamarta mboten ateges ambangun papan ingkang endah namung bangun dhateng gesangipun para kawula bangun dhateng lair batosipun para kawula sak negari Ngamarta saengga negari Ngamarta sak mangke saged pulih kados wingi-uni mujudaken praja ingkang ayom-ayem tentrem nanging kedah syarat-syaranipun wonten kula kunjukaken Paduka Kanjeng Wahing Mandura. Lho, syarat-syarane apa? Syarat-syaranipun boten sanes kejawi namung Paduka Kanjeng Wahing Mandura maring ngampil pusaka ing Mandura. Kyai Nenggala Tuwin Kyai Alugara. Sak mangke parenga badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Lho, Kyai Nenggala inggih kasinggihan mekaten. Antarja.
yen mesine kowe ngerti Kyai Nenggala Kyai Logoro kuwi duwe pusaka bain-bain. Kuwi pusaka kadiwatan. Lah kok dadi Kakang Semar bakal mboyong wujuding Kyai Nenggala lan Logoro dadi sarana sarastrana mbangun Kahyangan negara Ngamarta. Apa ora melek mripatmu? Kyai Logoro kuwi pancen iso tok gawa, iso tok boyong. Ning nek Kyai Logoro utawa Kyai Nenggala kuwi mapan ana ing sak njabaning daging, sak jeroning kulit. Kuwi ora iso digawa dening sapa wae. Kedah saged kula boyong, Po. Nek aku ora entuk, kula kedah meksa lan paduka Kanjeng Prabu Mandura. Piye? Kula kedah meksa dhateng Kanjeng Prabu Mandura kemareng maring ngampil pusaka kali. Kowe arep meksa karo Baladewa ya? Kowe arep meksa karo Baladewa? Yen ngono kowe wani karo wakmu Mandura. Mboten ateges wantun, nanging menawi kula wangsul mboten pikantuk damel, ateges kula badhe dipun paidu dening Siwa Semar Badranaya. Sampun mboten wonten ginanipun kula jejer satriya, teka kula sampun sagah nanging mboten kababar dados pakarti. Yen ngono karo wani karo Baladewa, nyuwun pangapunten. Iblis lanat bayi iki